Jret. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denis Maes. Masih nonjok guys. Belum selesai. Tahap terakhir insya Allah. Nek bakule ketemu selalu ya iki terakhir nek eling ya engko. Maksudnya siapa dikonjok ndi. Ki enek sing ewoh. Di antar provinsi. Makanya nganggo helm nganten ki elek ngene. Aduh. Ya. Oh, kok. Gak glowing. Aduh, gak sedeng. Lah menyulem anu kok medudul. Menyulem kegeden ke sono. Jadi kanune sing hijab. Motor remote ya ora motor gini. Iki kono iki jare kena ya. Ah, gotong. Nek rasa genjong. Masak motore timbang kesuwen ra iso. Aduh. Ning Batu, guys. Iki jauh. Kali iki adiknya Maksum. Mbak Yune ya nek mak ning. Mbak Yune Maksum ini Mak Ruk ini Mbah Sriono. Keturunan Mbah Karmi iki pokoke. Tur lho, nek pelem kuwi lho, bodine isor. Aku kok eling tekan ijen sapa ya? Sapa sing meninggal? Yo Mak Ruki ya. Sing meninggal? Koyoke. Yo sapa? Kejajar ono ora. Aduh gimana aku tunggu ya. Iki lho tak gowo. Soalnya ora dhuwure setelu. Iya. Wong. Tak lebokno tas ya. Welingno. Bukannya sing meninggal apa ono gak? Oh, ora, Mbak. Wong main iki tak seripah kok. Ora sing meninggal edeke Mbak Seripah malah. Ono kuwi ibu. Tak kira daerah iki. Enggak, aman lah iya, Mas. Anggap ae padang bulan, guys, iki. Heeh. Aduh, apa iki? Kayak enek sing anu nyawa jangkrik lho apa? Kene lho. Aduh, alhamdulillah. Enek meninggal pas bareng wong menikah kon mendep gak oleh. Ono budal dhisik lagi kene ijab. Ketemu ngaten ya. Gak oleh ya. Karepane pomone ijab ya sik ngenteni. Ngenteni iki budal. Nyandung matang. Oh. Enek kae. Gak oleh kon kene angkat. Lah nek pas jope gak bareng gak yo ora iso. Ya. Lah kayak Pranoto Coro. Iya. Kan Jerman, Mbak. Heeh. Guys, batu ki. Cara mana cepet cek nanti karena tokor rale. Tokornya rale gitu. Tokornya Mbak Deni tapi pirang bener. Sengenge
do jandon ngono kok. Kok enak. Iso ngumpul ngopi, Bos. Ayo ning kene. Ngono yo nek wong lanang yo Den yo. Ya semeluncur. Tanpa polahe kaya piye jaran apa ngene iki. Enak yo. Teruk kaya aduh, sing wong wedok polahe ngene iki damplangan sampai teko ndi-ndi, panas kaya ngene. Yo, duwe gak patek enek, gawene modiar. nang mudar tenan. Mergawene jalure pik uteke ngepang. Nek wong wedok uteke, nek wong lanang uteke ra ngepang blas sak jalur tok. Kok alamat lho nek mang yo biasa kok wong lanang kok. Tekok ki yo gak roh yo sampe mbok malah mangkelen asine aku. Jane ku uteke langsung nyambung apa ora apa seleten jane. Tekok kok yo sak dipikir sampai 1 jam. Dah ngomong gak roh Mbak beres ku tekok liyane nek karuan gak roh. Apa piye jekne ku tekok kumpulan Mbak ketok jek rono ngono dah beres e. Ora dipikir sampai suwi. Enek loro Mbak. Sing kene apa sing kono? Mbak Jessica. Ndak, Mama Dewi yo ngono. Mama Dewi. Nah iki mek rene adoh. Dadak lah nanti pikir wongnya ketok era tau metu Mbak. Aduh. Malah marit-marit. Iki lho, ngene iki lho. Pohone rindang. Kaya pengen mbok iki. Ah, mangkon kene kuwi. Aku kebelet. Oh iya. Jari nih, masa yo? Komentar, enek muni ngono, nggak masa aku. Iya, terai. YouTuber terelos yo ini ki, ngapa nek sing ditutup-tutupi ya? Ora tutupi guys, elek apikku ya tak jebret ngene to. Sopo? Nah, apa jadi? Iki padahal ora arep jenenge guys, sing budal. Tangan-tangan takok. Budal takok duwe lambe. Ora arep tangan kok. Ora ora nek diuntal wong. Tekok iki. Kok nek ora roh omahe tak wene opo? Angon. Ya, ngono nek. Ngene rek menggak-menggok aku ki mbok kon rene dhewe ki yo lali. Mesti ra roh aku. Wis rene ping piro? Lah kae nek bakul bakso seger tuku. Heeh. Sedeng. Pengen tuku pentol. Terakno teko omah Den, rusane jero. Tuku pentol Den, enak. Ya. Kok pengen aku. Itu aja kok enak. Wah. Bapak suruh nanti. Dong. Ada mana? Denny. Denny. Kok minggir? Boleh. Kowe tanteni rono-rono. Nonjoke saiki kok sesuk. Loh, Nonjoke iki saiki sesuk deng. Bu,
Gak rone, Mbah. Ono sesuk. Aku pengen sesuk, ambil sesuk. Saiki ngono. Nonjok. Kayak sesuk Alah. kowe iki. Iya, tapi saiki nonjok. Nonjok lah ya. Mohon, ndak saiki kenapa aku turu kono? Aku orang ini kok. Oh, tak pernah. Aku untuk titipan wong kene sapa Mbak jenenge? Oh iya. Terus etane Muraji. Ya kono ya ya. Mur Ya kono. iya karo tak lumbek iki lho. Etane jalan, etane jalan. Yo. Pangatur napa Mbak Mani? Aku ora roh omahe aku bingung wong kene. Aroma ya kuwi ya. Omahe anjur iki lho. Etan dalan. Etane jalan. Apa sak? Ora roh. Ya ya sak glumbek tok kok Ya sak glumbek iki ora lor kidul ya aku. Iki ndi? Ayo tak goncengno. Ndi? Heh? Wala iki ya wetok ae. Yo. Dikawine iki sesuk. Benjing, Mbah. Mungkin iki nonjok tok terus. Sesuk lan ayam. Mboten langsung pokoke sedina terus sewengi wis Wes ngoten. jadi sesuk ya. Lah ngakene kok ngono. Sis kaki ndek iki wis ijab ya. Iya. Wis dadi nganteni kono sing lanang. Iya. Terus bareng ngono iki sesuk sepasaran tamu kok kono rene. Ning gone. Sesuk rene. Ranane bar beduk. Oh barang. Kalau kowe darene ning nggonku saiki turu ning nggonku. Lah. Gowo misan, Mbak Sumina. Apa nih? Kowe tak gowo. Sesuk ono. Sesuk pake lho. Ngono. Lah sak nginep kowe. Oh enak borang, belum dia minum borang. Karo aneh. Wis teko kono ndang mesisan korong dino. Ya sesuk ora sesuk. Sesuk sapa anu ning nganten sesuk ono. Nggih, bakdo luhur. Betul lho. Ijane ora ndi deh? Oleh Sonorejo, Mbah. Waduh baru midul kok. Nggih, alah urung sampe Sonorejo kok Raden. Raden. Wong Raden. Alah lore kula kidul rel. Wis prek ngono dadi pisan. Sebenarnya diulen ngerandu sini. Oh, apa jeneng? Oh Raden. Iya. Ya kerja kuwi ya. Yo pokoke rel kuwi langsung mlaku ngono gak kesel kok. Juk ngombe, Mbah. Aku kudu nguyoi. Juk ngombe gak boleh. Ki banyu apa? Lanjut pulang ki selesai nggawa papat tok. Bawa papat, guys. Yo main gede ngene iki. Loh, ki mai anake, ki mai yungsu. Nah, langsung pulang. Dijak bareng saiki moh sesuk. Aku wis biasa guys ngono iki nek omongan kebedarane ra sopan padha karo make dhewe. Padha karo make Mbak Yune. Mirip mak, tapi mirip lebih ke mak nih yang Suminahi. Iya. Nek make beda dhewe. Yo. Iya. Mbah Sriono Bastiana yo beda. gitu, heeh. Mungkin kayak Pak Ae yo. Sama kaya Pak. Kayak bojone Mbae yo. Jarene kaya bae sing Mbah Nopo. Ayo. Anak si boro-boro. Liwate sawah ngene iki. Taan-taan. Ngorong ae yo kudu ngombe es ae. Ketoke wis bar ki nonjoke. Sampai setengah hari. Sesuk jadi gebrak. Nek wis mampu kasur nggak sambat. Gak situ. Apa mak? Teko hati sata. Ambil dini yo. Takok Oh. Lho, Den. Mbah, Den. Kita digawe ngene iki yo. Iku lho dikei tanah milik negara, Den. Roh ora. Halo, kaki minyak, Den. Migas. Yuk. Kene iki jane apa ngono ki duwe apa? Duwe aset yo cepuki minyak. Pengeboran lho kalau pengeboran minyak ternama.
betul dari ini nih kono. Wis tuwek panasing ngene. Iya, Dek. Yo. Coba iya. Lah panas ngene enggak? LPG, kawasan LPG, oh iya kayak LPG nih. Nek pengen roh pemirsa, pokoknya kene asetnya agih ya. Cepuk ki jos tenan kok. Asine. Pegawene akeh ning jero. Piro lah, ratusan akeh. Tutup. Ya. Oke, wis ngono pemirsa, kontennya Mbak Deni Mbak Isma wis aduh, rupane gosong. Nek matahari, terima kasih banyak sih selalu nonton konten-konten terbaru nih Mbak Deni Mbak Isma. Selalu mengikuti kegiatannya kami, selalu support, nggak semangat saran masukan, sepurane nek klera-klerune Mbak Deni Mbak Isma, tutur katanya sing salah sing kurang berkenan mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mbak Deni dan Mbak Isma pamit dulu. Becak ketitik Allah ketara hati ya wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita pulang. Ayo, let's go.